Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala khala wala quwata illa billah ma ba'dah. Engkang hormati para bapak ibu dari berbagai daerah. Sadurunge kita ngawontenaken apa pengobatan apa penyembuhan iki. Pepersuan ya moga-moga kabeh waras ya. Moga bebarengan memuji syukur ana ing ngarsane Gusti Allah kanthi maca alhamdulillahirabbil alamin. Moga-moga kita sedaya pinaringan rahmate Gusti Allah. Rahmat ana ing alam dunya lan rahmat ana ing alam akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli hal. Nomor loro monggo bebarengan maca selawat Nabi Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Muga-muga wae dewe nampi syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat ana ing alam dunya, syafaat ana ing alam akhirat. Allahumma sholli ala sayidina. Allahumma sholli ala sayidina. Nomor 3 kula matur nuwun sanget dhateng panjenengan kang sampun rawuh mriki muga-muga kabul hajate. Hajat apa mawon? Usahane ndang lancar, kabeh ndang lancar. Keluargane adem ayem tentrem. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah barokah. Ibadah kendu dadi kenceng ya. Ibadah sing kendu dadi sing susah dadi bunga. Sing loro-loro gatel kaya wong jaha pacet dadi waras. Sing ngantuk ana ibadah ngopeh. Muga-muga den paringi kekuatan Gusti Allah sehingga ibadah dadi istiqomah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mama kedubi alaihi wa rahmatin. Iki sing wis dhisik metombo rene ping pisan ping pitu dhisik sampean. Ndah waras kumat meneh kulo gatel. Mejeni wong menek ulere iki. Kene uwo negatif ten awake jenengan gumku langsung dijabut Gusti Allah. Aku koyen muni watuk sampean bareng-bareng watuk sedaya nggih. Nyating sun ngedalakan penyakit apa wae ugi sifat ngantuke wong Trenggalek iki. Metu kabeh dadi hawa, dadi itu, dadi banyu, dadi keringet, dadi lendir. Utawi penyakit iki langkasane ngalah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana budu ya kana sta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa maghdubi 'alaihim wa ladhdallin. Amantu billahi di waqafati fi jibati wa taqut wa tamsatu bil rawati al-musqara bi syamalaha wallahu syamilun. Yen aku muni wato saman wato bareng-bareng nggih. Siji, loro, telu, wato ses. Kabeh wato. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dia ya gatale tekan nah yo le metu le nduk metu nduk nyakit e. Patok tes. Mantep iki. Ular metu. Aja wedi nduk ya. Imbae nyuwuk wae. Apa nang jaba sel apa?
Nduk, yo ning jaba kono kok ning kono aja. Wedi kira. Tak setrum iki kok. Setrume kekuatan 18,5 ribu megawatt iki wis gedhe pisan. Nek kanggo mrotol demi penyakit ora suwi. Mentek-menteke sak menit. Ning jaba sik gak apa-apa yo. Sakno arek. Mbesek tak jahapanane iki. Penyakite protol mati kabeh kena setung tambah mati gosong kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa sala alaihim tayran abadi. Tarmihim bihijarati ming sijiling fajalahum ka'asmi ma'kul. Engson nyanyiun cuma kan Gusti Allah langsung niki pandangan tambani niki hambani pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula cekel sirai kalih bundake niki. Penyakitnya protol kesetrum 18,5 ribu megawatt. Tes, ratu duk. Ratu kan. Karena wedok kena kabe kita anggani sehingga ini. Ha! Ayo kue. Dukune mati kabeh. Sing ngongkon rasane gletak mati iki kowe. Angel dicandang kandhani awakmu yo lele. Alah alah alah. Lah dukune lanang rada iki. Mati kowe lele. Jare wong tuwa kudu pitutur apik. Salah jalan awakmu, Mbak. Salah jalan. Wes daripada rasa ngomong anak turunmu, rasa ngomong wong akeh. Mati yo kene gunane ilmumu ning kene kene gunane. Dewe susah wong. Hus! Ratu rek rek. Mati wes. Nah. Entek-entek kowe. Dukun. Kocok dukun. Tak setrum kok ini enggak mbak protol enggak gaya kayak sakti-sakti ya mbak enggak mbak kae mati le jadi le ya rasa mbok layat le rasui le iki le karo suro ketek gletak abeh tentang mententeng mentang-mentang duwe mbambar adigang diguna diguna di gunung tak pentung teko kene iki ulane ndang mule abeh ula-ulane ya metu. Saiki, ayo dan tes tes tes. Pak penggunane ulama. Sotenge mbok ulane iki le. Iki lho ulane. Iyo kaya ngene lho, Kang. Entane dokter iki. Gak kedan. Iki mambu iduku protol kan. Halo pemirsa, mambu idune mbae protol. Iki gak sampai seminggu garing gosong.
Yuya ya. Kuyo kena ikan. Heh. Kena barang lapo. Ya ya. Tak boleh saiki ngene iki ya keren. Uyah iki. Cek ya aku tak beleh uang kok ini. Ini ya percaya awakmu. Ora percaya mulih kono. Iki lho padha anakku kabeh wong loro. Tapi kok mbase wedok sewang tak beleh. Ki piye kang dibeleh musuhmu ya? Uripmu gak tenang, mamu kok jadi padang. Ini lho ya. Ini lo dadi no racun. Uyah ki dadi racune demit kabeh mati. Ya racune manungsa dukune mati sing ora mati. Sebel ping pisan kula nafsu ndak iku temo. Tenang yo. Kemratak. Delokan kan, delokan kan. Mati kan. Ayo nduk, nang nduk. Tes. Nah, dadi racun iki demi penyakit racun Mbah Dukun kuwi lho, kok kaya sing ngangkat nelas, ngangkat yo dodolan iki. Tenang ya. Lebih se kerang pisang ya. Halo Pak Mesa, boleh percaya, boleh tidak. Yang gantel genek tambahin ini duduk medis. Non medis. Enak ular-ular nih. Lakar-lakaran. Biasanya nek kuntilanak ini. Tahu ngipi gendruwo apa gak yuk? Ula. Nah, ula lho. Ula. Pasya ula ya. Sak manik tingkas. Gasa diampuni Kang ya kesowet bleh pokok tel klapak pedang kula ndep tes mati mbah ih boleh lho ya nasak Kang mati atau nduk. Ampun. Ampun. Pret. Anggitmu nek sura-sura kelakat mbah ilmu nek gunane. Tak jawab ora mbah nek gunane. Malah mati kowe. Tenan ae. Sedot.
Wes kita sing lanang. Oper ngulon. Wes oper ngulon. Lek juga ana anu suruh ning ngono le. Suruh dibaca. Tak cukup ya. Piye rasane aku yo? Piye rasane? Enteng awak ora karo-karo. Resek. Mendhisik mondok mrendi Kang? Betul mondok. Mondok limbang kaya aku ni, heh. Kok mandi. Man kediri satu becek taruhan. Oh, taruhan yang juru ya. Jurusan agama apa UPS? Agama. Wah, so ngaji nanti suwun dhewe bojomu. Wes, suwun nek bojomu ta? Kurang mandi, Mbak. Kurang mandi. Nah, aku iki gerakan. Nah, aku iki guru-gurune mani, berarti mandi gurune yo murid-e. Belum tahu kadang-kadang mandi murid-e. Nek iki arek man satu ngediri nek mbah iki man tiga nganjuk. Iki murid-e aku iki gurune kaya iya-iya. Cil ya, masa enak muridnya dengan guru ini? Gini ya? Wale ya, sebenarnya guru ini dengan muridnya, menurut aku tak dengar nawe. Tapi ya dicerakati diri aja ya, Pak. Enggak, mamu ulangnya matu gendru ini, matu kabeh. Tapi mending ini, aku lo anak Mbak Pri Taman Sari. Gadius. Kayak di Gengekom gue ya. Gengekom mulai ya. Nah, enggak kan uyah itu. Ya kerasak. Siapa jenengmu kan? Dimyati. Wah, koyok jenengnya Mbah Yai ku, Mbah Yai Dimyati. Ya, Yai Banten, Paku Bumi, Yai Dimyati. Siji, loro telu, colok! Lo dhuwur nih lo. Dhuwur. Dhuwur. Ini lo, po. Aku punya lelak guru ni wong iki. Metu kabeh ya, kaya sing ngongkon sing wis warga iki panganan ya. Halo. Di. Tak jawab dhewe. Di, metu. Trek. Blewe. Bagus lho. Bere-bere. Kaya atus lan ngongkon sing ngono. Ini lah benda metu kape. Nah seperti itu kan di mana kau aku itu tu. Cuma gun sike dibe batang. Cuai tangane itu penyebut jadi lancar. Tahu ngante tolong menit ya mes. Maka tenang ya kang. Game-nya tinggi. Oke. Okay. Pasukan-pasukanku wis. Pokoke ngono kuwi pasukanmu sing ngono-ngono kuwi engko dadekno fitnah. Rene ya. Omah Dimyati sing ning ndi mamu? Batu Jo. Nah, dhuwe kabeh saiki. Aiki. Ya wae wong loro iki. Rasake yo. Anak dhuwure bareng iki Mas. Ji, lo wato, jelek! Wato yu! Betul dulunya kabar! Dulu! Kurang 1 menit. Ci.
dadi liyuh netes-netes kaya ngene lho. Mosok motok metu bengi Kang Le. Netes-netes. Kira sampe. Pamamungku balan banyu mecer rong belas dina ya. Mbruk kabeh. Tak sak anake wong. Bandang-bandang wis. Iku sing mboten perlu. Ya. Ngebales ya mboten perlu. Enggak isuk ora apa-apa. Jembane masjid. Ora tempat utawa bojomu lho. Garap kok wis. Aku sering namune kasus kaya awakmu lho. Ya ngono kuwi. Dukun-dukun kocelok ngono kuwi. Dukun-dukun ula lho, dukun-dukun gendruwo kuwi. Ula dimong gendruwo kuwi. Kau yang anak dulu, kau, heh? Kau sumpah dia dulu, mbak. Kau berapa sumpah? Layan dulu, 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 sumpah. Mendingnya ni, aku anaknya buah perihnya ya. Panik gak, mbak? Mantu saat ini, perihin betul mantu tu. Jadi putranya sendiri. Alaman, dari anakku, kau ni anak macam ni. Alaman, mana? Barangnya, aku anaknya buah perih. Aku anak Mbah Pri. Yo banjuru padha kabeh. Yo banjuru padha kabeh. Ilmuku padha. Ilmuku padha. Kekuatanku padha. Kekuatanku padha. Pasukan-pasukan perangku yo padha. Pasukan perang. Saking Gusti Allah. Yen nek santete mati kabeh. Dukune mati kabeh. Sing ngon mati kabeh. Kubur pening dukun mati kabeh. Sing mateni Gusti Allah. Al-Fatihah. Ilmu ku engko pengen ning YouTube ya. Ya. Engko tebusan ilmu ku nganggo iwak kali sing nek sisihe tombro kena iwak nek. Saiki nyatono, nyating sun nebus ilmune Mbah Pri Taman Sari. Al-Fatihah. Kau pasukan-pasukan pelangku ini gunamu berhingga lawasnya telung ulang kan anak-anak orang jubah-jubah putih orang yang alim-alim dingkluk-dingkluk kok manut karo awakmu ijinnya pasukan perang kok kongkon yang dibudal ya kan? Sing penting kongkon sing api-api itu bangsa ini Rijalul Goib wong lanang kang den goipaken Gusti Allah sebagai tentarane. Ya. Ibadahmu tapi sing kenceng wong kuwi bangsane ngono kuwi nek gak kenceng mah melok. Zikirmu gale pedhot. Mene nggone pengijasan temu Mbah Pri engko golek ana amalno ya. Malah minimal zikir Allah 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 la ilaha illallah. Nyatingsun urip bebarengan karo Gusti Allah ning ngendi-endi panggonan kanthi ucapan Allah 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 la ilaha illallah. Sapa wae wong sing urip bareng karo pangeran. Makhluk jahat kaya ngopo gak wani nyedeki. Ya. Ora kudu maca Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, agar Al-Baqarah. Utawa maca ayat aden ora kudu kuwi. Ngene ya. Kudune piye? Maca wiridan Allah karo la ilaha illallah. La ilaha illallah khisni famata qala khisni faqat amin amin adab. Jadi siapa wes yang maca la ilaha illallah. Iku padha karo mlebu ana ing bentenge Gusti bakal selamat saka adab apa wae. Miftahul jannah la ilaha illallah. Sing iso buka kerajaan langit, kerajaan bumi lan iso ngedhukke rahmating Allah ya kalimat la ilaha illallah. Gua terus maca Quran dari Al-Fatihah ngantek Anas dikatakno. Gua sak minggu pisan, gua sak ulang pisan. Sing penting kalimat loro lho, Allah haro la ilaha illallah. Nek maca Quran ini rezeki tambahan niku. Paham ya? Tapi nek dalam salat hukumnya wajib, nek di sunah hukum salat hukumnya sunah kok tak kiaimu. Sing penting wiridane Allah.
La ilah. Nek takoni man robuka sapa pengiranmu? Allah. Ngene Allah Allah. Miftahul jannah. La ilah. Nek kula titipaken anak kula dumateng Gusti Allah. Dimiyati ora sapa kok. Dengan tata uripe Gusti ngati mulya donya sak akhirate. Nek man jurusan agama mudine iso ngaji iki. Iki jurusan apa sekolahmu dhisik? Nek iki mondok meneh Mbah Yai Jober Kalibata. Oh Kalibata. Dene yo iso ngaji. Ya wis ngatang kran minggu ra yo. Ya nek ayo. Anu kabut elek ya wit ya. Halo pemirsa, demikian episode kali dengan anak-anakku ening di wis. Tah ono ing kene, ing kono uripe bareng Gusti Allah. Mlaku sak mlaku wiridan, sak layah-layahmu sak mangan turumu, ala sak kumpulmu. Sak menggawang sak main gaplemu ya berita. Paham ya? Kalau pedot wae. Allah. Ya Allah dileh. Dileh ngenek perang golek duit. Campur ono ya. Digone ning gone obah apa timba rendemen iki. Oh gak separo ding. Ya. Aturan nentek. Nantek apa golek nah. Wis mutake Joko kok aku anake wis pokoke padha kabeh. Ngono lho ya. Kon matur nuwun boleh pulang. Apa enak guru nyambung karo muridé? Ya ana ya Mbak Pri iki ya. Wis waras. Wis jati iki wong Kalimantan ndi Sumatera kan. Wong Kalimantan ngene. Nek golek kecenderungan. Mulai saiki isu awan sore wengi wiritan. Allah Allah la ilaha illallah wa Allah Allah la ilaha illallah. Mumpung arep ning dunyo wae wiritane gak pedhot. Ngajine sing tenanan jos tengah-tengah. Walaupun sampean duduk kiai, duduk Gus, duduk apa-apa pokoke ngajine sing tenanan. Supaya panjenengan dan angkat dadi wong kang mufaridun yaiku wong kang paling awal munggah swarga lokone Gusti Allah. Thank you ngajar iki. Aduh.